Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten kanugrahan saha peparing saking ngarsanipun Allah, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh ngempal wonten ing majelis menika. Mugi-mugi anggen kita sesarengan laksanakan pengaosan menika saestu-estu dipun tetepaken dening Gusti Allah dados amal hasanah. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Amin. Saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan. Langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaiman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Halaman 11 baris kaping sedoso 13 juz kalih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala aidan wa qala lan dawuh sapa Syekh Abu Bakar Muhammad bin Musa Al-Wasiti aidan halimalih radhiyallahu anhu, ma khalafahu ahadun wala wafaqahu wa kulluhum musta'maluna bimasyiatihi wa qudratihi anna yakunu lahul wifaq wal khilaf wa huwa yuqallibul laila wan nahara bima fihima wa huwa qa'imun 'alal asya wa bil asya fi baqaiha wa fanaiha la yuqnisuhu wujdun
wala yukhisuhu faqdun balla faqda wala wujda wa innama hiya rusumun tahta rusum. Ma khalafahu ora nulayani hu ing Gusti Allah sapa ahadun wong siji. Mergo kabeh makhluk kuwi makhluk, berarti ora nek sing sulaya. Kabeh makhluk kuwi makhluk, berarti ora nek sing sulaya. Jenenge makhluk niku lak manut Khalik. Ya berarti kabeh wis manut. Nek gak manut apa dadi makhluk? Nyatane sampean wis dadi ta. Ya wis berarti sampean wis manut. Wis manut. Tapi lek wis manut ngono kuwi ya wis manut ngono ae. Lah terus marahi terus kuwi terus lengke melok ngakoni, wah aku wis manut. Lek ngono aku njaluk ijol aku kuwi sing terus dawa-dawa lakon. Wong soalé wala wafaqahu lan ora enek sing iso nuruti nyocoki sapa ahadhu ing Allah. Ora enek sing nyocoki Allah, ora enek. Tapi ora enek sing sulaya lho terus piye? Sing cocok kuwi ya men Allah karo Allah. Nek diarani Allah karo Allah cocok. Berarti lek enek wong ketok cocok iku tak jane ora iki ketoke tok. Pun mergo pancen ora enek sing sulaya. Mergo kabeh dicekel Gusti Allah sulaya piye. Tapi ora enek sing cocok. Mergo ana sing dicocokno. Ora enek sing iso cocok dhateng Gusti Allah, sing ana kuwi dicocokno. Wa kulluhum mutai saben-saben wong makhluk kabeh iku mustakmaluna wis dilakokaken sapa kulluhum bimasyiatihi kelawan pangersane Allah wa qudratihi lan kekuasaane Allah. Kabeh wis mlaku menurut kudrah lan kersane Allah. Anak kaya apa yakunu bisa ana iku lahu kedue kulluhum kelahu kedue Gusti Allah apa alwifaku nyocoki makhluk wal khilafulan nulayani makhluk. Bagaimana itu bisa terjadi wong? Kok malah kowe duwe alasan anane Gusti Allah ora maringi mergo makhluke gak ngamal. Anane Gusti Allah maringi mergo makhluke ngamal. Kok iso ngono kuwi piye terusan? Ora ngono. Cocok karo karepe makhluk utawa gak cocok karo karepe makhluk. Istilah cocok karo gak cocok ya mbok aja mbok nisbatno ning Allah. Wong wa ta Gusti Allah iku yuqallibu ngolak-ngalik sapa Allah al-laila ing wengi wan nahar lan rina bima kelawan segala apa saja fihi kang ana ing jerone bengi lan rina mau. Rina karo wengi kuwi sing ngolak-ngalik Gusti Allah ning jerone rina lan jerone wengi ana kedadian sing ngolah-ngalih ku kabeh sing gawe Gusti Allah sing ngurusi Gusti Allah. Wa huwa ta Gusti Allah iku qaimun zat kang jumenengi alal asya ing atase sekabehane wiji-wiji wa bil asya lan kelawan sekabehane wiji-wiji jumenengi fi baqaiha ing dalem baqae langgenge asya wa fana'i lan fana'i asya. Layuk nisu ora bakal menghibur ing Gusti Allah apa wujudun rasa seneng wala yukhisulan ora nyusahaken ing Allah apa faktun kesepen. Enek
ya ora kok terus seneng, ora enek sepi kok terus gresah susah ora. Upama kowe purik, upama jenenge upama, berarti ora ta. Sakjane upama dunya iki entek kabeh belas Gusti Allah ijen kok terus susah kok dhewean ya ora. Ya. Upama ruwame kabeh do nyengkuyung dukung Gusti Allah hidup Gusti Allah, hidup Gusti Allah, wong kabeh dimuni ngono kok terus Gusti Allah dewemen ya ora. Boten ora. Bala fakda balik malah lek jurut nang lafakda ora ana sepi wala wujda lan ora ana nemu. Sepi kene ya ora enek, nemune ya ora enek. Piye diarani sepi wong nyatane gumelar semene akeh. Piye diarani ana wong nyatane semene kae kabeh iki ora iso ana. Iya. Wis ora enek. Inama yang mestine ya utawi kedadian iku rusumun pira-pira garise takdir tahta rusumi ana ing ngisore garise pangarsa. Ketentuan yang ditetapkan oleh kehendak yang tidak ada yang tahu kecuali dia sendiri. Gila, kabeh kudu manut perintahe. Tapi kabeh dibatasi takdire. Takdir munculna perintah. Perintah kudu dilakoni. Nanging kudu dilakoni ngono kuwi iso lan ora isone ya krana enek takdire. Lho, balik neh. Golek kowe ditakdir ora iso, ya kok njaluk ngapura. Apa kowe diperintah gak iso nglakoni ya njaluk ngapura. Lek kowe gak njaluk ngapura jenenge salah. Lah nek pancen jatahe kowe salah ya ora iso njaluk ngapura. Lha niki sakjane namung ngolah ngalihe sekakel mawon. Lek sekakel sing nyalur niku sampean anggap makhluk ya sampean ra iso apa-apa. Lek sekakel niku sekakel kawula sampeyan ya kudu nandangi perintahe. Lek sekakele sekakel kewakilan sampeyan ya kudu napa nyebarno kawelasane. Tapi kuwabeh niku dadi siji. Lek ora wayahe iso nyebar ya gak iso nyebar. Lek wayahe gak iso ngawula gak iso ngawula. Pun mula lajeng memunculkan suatu sikap dari hal sing kaya ngeten iki. Iku sebagian ulama ahli hati krana netepi tata krama niki wau akhire terus mau ndonga. Nek mau ndonga ora mergo purik. Mergo netepi tata krama nalika ning jero atine ndeke kepengin apa-apa malah mondonga. Badan nek wis blas ora ana kepengin apa-apa malah ndonga. Niki dalam hal tata krama lho nggih. Mergo nyambake mboten purun. Nunut memanfaatkan donga untuk nuruti karep itu malah mboten purun. Nunut melampiaskan karep liwat donga niku mboten purun. Mergo donga kuwi dudu alat kangge nuruti karep. Donga kuwi alat nglaksanakno perintah. Engko lek aku melok-melok nunut gunakno donga kanggo nuruti karepku, jenenge aku ngrusui kiriman suci sing saka Gusti Allah. Dan tapi lek wis blas wis ora ana kepinginan dhek baru gelem donga.
Mergo nek wis ngono kuwi donga kuwi langsung murni perintah. Sing karep donga iku pancen kono, aku tak donga wong kono sing karep. Tapi lek aku pengen donga, aku mau donga, mergo iku sing karep aku. Nek aku kepengin oleh duit, aku malah mau donga. Mudah engko bubrah kabeh. Bubrahe napa? Bubrah kesuciane donga dadi kecampuran kehendakku sing rusuh. Nomor loro, kesuciane jatah sing arep teka mundak kerusuhan rasa gedhe rumangsaku, tekane jatah kuwi krana dongaku lho. Niku napa pertimbangane wong sing padha keparek teng Allah, sing padha duwe tata krama. Mulane banjur dipun apa dipun paringi contoh-contoh Kanjeng Nabi piyambak maringi contoh. Ya senajan yakin nek kabeh iki wis ana garis. Ila kabeh yakin kabeh wis ana garis. Kalah lan menang kuwi wis ana garis. Tapi krana panjen wajibe berjuang kudu perang Uhud, ya panggah budal perang Uhud. Kanjeng Nabi wis yakin peristiwane perang Badar. Peristiwane perang Badar niku lak Kanjeng Nabi sampai ndonga to. Wisi lek sampai niki perang wong Islam mboten sawan paringi menang sampean mboten disembah wong sak donya. Abu Bakar ngantos ngerem Kanjeng Nabi sampun Nabi sampun. Mboten mungkin. Bisa Allah mboten maringi kemenangan mboten mungkin. Jelas Allah niki maringi kemenangan. Niki sak celeraman kasus lan kisah. Kaya-kaya Kanjeng Nabi kalih Abu Bakar pas soal niku kaya-kaya jembar Abu Bakar karo Kanjeng Nabi. Nggih. Seakan-akan Kanjeng Nabi lali nek Gusti Allah kuwi mesti maringi kemenangan. Kuale analisa sampeyan jembar Kanjeng Nabi karo Abu Bakar. Mergo Kanjeng Nabi niku ndonga niku netepi wajib. Siji kuwi. Ndonga niku netepi wajib. Blas ndongane Kanjeng Nabi kok pengen menang niku ora. Ndongane Kanjeng Nabi netepi wajib krana diperintah ndonga. Krana diperintah ndonga ya ndonga. Lah kok ngerti lek diperintah, lek dikeki kepepet niku lek diperintah ndonga. Ngoten. Tekane kepepet niku perintah ndonga. Tekane donga niku perintah kon ngarep-arep peparing. Tekane peparing niku kon nganggo nggunakne syukur. Ngoten terus ya. Dadi katakan mboten tekane kepepet tandane lek aku sengsara. Monggo aku mau sengsara. Ben sengsarane ilang. Sing iso ngilangno sengsara kana mongko lek kepengin ilang sengsarane aku kudu njaluk rono ben ilang sengsarane. Golek sengsarane ilang penak, lek penak aku sing kepenak. Lho niku terus malah puncake sampean terus. Lek Kanjeng Nabi mboten. Kanjeng Nabi niku dungane krana panjen diperintah. Sing nomor kalih Kanjeng Nabi niku mboten kersa kemenangan mangke sing ditampa niku aja sampe gegeden rasa mergo perjuangan.
Nggih. Kemenangan perang Badar sing ngakap arep diparingno iku aja sampe diakoni lek iku perjuanganku. Mulane aku ndonga. Dadi engko upama kasil tenan nafsuku ora muni. Aku sing berjuang kok ben ora ngono diparingi Gusti Allah. Ngoten nafsune dipenek nganggo donga. Ben engko ora ngaku-ngaku nek hasil kemenangan sebab lek berjuang. Lek dungane ora mergo pengen menang. Dungane krana diperintah. Lek ora diperintah ora donga. Nyatane iki posisine nek aku diperintah donga. Jembar banget. Jembar banget. Sampeyan saged niku. Kudune saged. Nek mboten mergo konslet. Mergo kabele wis komplit tok, kabel ngriku-niku salurane pun rame. Kudune sampean tipe sampean niku kudune iso muni. Kok gak iso muni kok konslet. Mesine ati kula sampean kudune lho. Nek delok komplite onderdil kudune iso kaya kuwi. Kok gak iso? Oh, salah nyetel. Salah nyetel. Wis tipe-tipuna nganggo aki bisa nagine catokan ngoten niku. Nggih. Lah nyatokno min karo plus wale. Kobong. Yesus, oh suaramu ini kobong pisan. Niku seluk beluk sing hubungane kalih soal-soal ngoten niku. Nuwun sewu diomongno teng pundi-pundi lan bolak-balik. Niku enten garis sing jelas tapi kadang-kadang garis niku diterak. Napa garis sing jelas? Niki soal ati. Soal ati. Dadi lek enek ukara dongamu kuwi ora mengaruhi Gusti Allah. Lho, ngono kuwi manggone ning ati. Tapi sing kathah kula jenengan terus ditemplekno ning lakon njur ora ndonga. Lah ngono. Siku kesalahan pisan, kesalahan ping pindho dongamu kuwi dudu kekmu. Dongamu kuwi kae Gusti Allah. Wah, akhirnya terus muncul kreativitas sampean lek ngono tepak. Jadi kena tangguh alasan ya. Ya kok kang melok donga. Panjenengan karo Gusti Allah ora dicatah donga ya wis lah. Lah mumuni ngono kuwi kaya bener. Tapi ku sakjane kowe ancek-ancek. Dawuhe Gusti Allah mbok nggo nuruti nafsumu sing aras-arasen donga mau. Nggih ngoten niku lah menungso dudu nggone dinggoni zaluman. Jahula. Niku jahula niku ya ora ngerti nggon. Ora ngerti nggon, ora ngerti papan lan empat. Sampai kadang-kadang niki enten kasus. Enten kasus. Anu iki terus pundi lho. Kula niku gak ada duit. Diutang kali tiyang. Mulai enten gangsal tahun kula tagih mboten metu-metu. Padahal wong iki nembe mawon jadi sabin. Niku kula nagih mriku niku malah disauri malah kula diseneni. Dungane napa to iki kersane lek nagih niku gampil. Jawan nate mireng ngoten niku. Nate. Wah iki lek didelok ngriki niki, wah iki wis konslet akeh banget iki.
Sakit banget. Sampai muni sampai kula iku sakit sumpeke niku. Kula jane kalih guru kula pun ditugasi wiridan. Wong kula nggih pun nderek toreka kok iki. Ngantos kula niku pun wayahe garap balapan king guru niku tasbih kula niku sampai mboten mubeng krana kula kelingan nagih ora kasil. Niku yo sewu. Hal sing kaya ngoten niku terus piye? Kek go lapure ngene kiai ini melok bingung. Kiai iki sampe melok bingung. Iki tak genah neng ngono tersinggung wong pancen yo 2 menit duit ra karu-karuan. Lek ora tak jelasne mesakno ndek duwe barang berharga sampai ditinggal. Itu pancen jalure dhewe-dhewe. Kula niku ngantos nelongso kok iki lho nelongso enten apa. Lah nggih ibarate dhuwit sak monten niku lho. Rumiyin niku lek kula golek niku nglumpukno nggal sak rambut. Kula ya wangi, panas kodanan nyiyup teng empere Cina. Mergo niku blanja sithik-sithik ngoten. Iso nglumpuk. Diutang riku tira sirine ajeng bingung ngeten-ngeten wong Jawane iki niku kula nggih mesane to. Wong pamite rene ajeng dinggo nambane bojone. Bungsu sakniki wis nyekel duwe ditagih kok angel iki mboten niku pun dangu lho. Mboten niku dos pundi kula niku ngalami ngeten iki bolak-balik. Sing riyen niku nggih sapi sekawan. Sing riyen niku nganu 12 juta lah. Mas kula urip kok dicoba terus niku. Sesundi to iki. Jadi kula niku lek pancen kelas niku kelas SD ngoten mbok ampun diuji sing kelas SMP to. Iki jane sing duwe karep aku sapa to kok iso. Kok iso muni karep kula iki sing duwe karep iku sapa? Niku mergo oleh nyendekno persoalan mboten teng panggonane. Siji muncule suudzon teng Gusti Allah kaya bondo sing digawa wong sing utang gak nyaur-nyaur iku bandane dhek. Siji. Nomor 2 angele wong ditagih iku kaya ngilangi kawelasane Allah. Nomor 3 sampai kasus cerita ndek niku wae. Anane sampai ndek purek atine ora iso wiridan. Mergo leh nagih ora kasil-kasil. Wah. Niki perkara 3 niki mawon pun balekne angel setengah mati. Siji ngeten Pak nggih. Sampeyan wis diparingi iso wiridan. Tapi nyatane ngadepi kasus niki sampeyan wis wiridan madhep ngulon pun muni la ilaha illallah panggah kelingan duit sampeyan sing ora metu-metu. Duitnya pinten Pak? 9 juta iki. Saniki sampeyan wiridan niku cara dibiayai regane pinten Pak? Cara rega wiridan niku direga tenan ngoten. Sak huruf la ilaha illallah niku regane pinten juta. Nggih kathah, nggih. Dan kathah sing pirang-pirang juta kok ilang ning perkara kelingan 9 juta sing murah. Berarti sampean rugi wae. Rugi. Pun terus cerita dibalik sik kasete.
nomor kalian ngeten Pak. Sakjane 9 juta sing digawa wong niku sakjane ilang. Napa tese? Ical apa tase? Kangge hak berarti mboten enten sing ilang. Nek tase niku lah mboten ilang. Lah nek mboten ilang kok sampean susah niku ten apa? Lha mboten upama 9 juta sing diutang wong niku wau disamantake kasil metu sakjane ajeng sampean nggih napa? Jajal sampean jawab kira-kira sing nggih napa? Ya anu to iki nggih dingge napa ta napa? Wong jenenge kebutuhan. Mboten. Upama kasil tenan. Napa enten jaminan? Napa enten kepastian lek niku mengke kasil metu terus ajeng sampean nggono nyukupi kebutuhan sampean apa nggih mesti? Mesti. Ngeten lho. Kula iso bedhek. Kula iso bedhek nek ndelok critane sampean iki. Agik kelingan ngoten tok mawon wis iso ngaling-alingi ati sampean lah wiridan lah zikir. Apa meneh lek teko tenan. Mula sangka niku Gusti Allah welas teng sampean. Krana duit 9 juta niku wau kagek nemplek ilinge tok ae wis ngrusui ati, mulane karo Allah diresiki diwehno wong sisan ben mboten ngrusui ati sampean. Ngono lho sakjane, Pak. Ngoten lho nggih ngoten lho ya tapi lho sik to. Omah niku lek rusuh perlu tuku sapu napa mboten? Lah nek niki ora usah tuku sapu wis resi lah kudune matur nuwun. Lho, mbok menawa. Wong jenenge wong mbok menawa mak. Mungkin dhuwit 9 juta niku krana niku barang kotor, barang rusuh. Mungkin niku leh nguwahi tiyang sing nguwahi sampeyan niku hasile leh main togel. Mungkin niku ajeng ngrusui ati sampeyan mulane karo Allah dislametno niku dibuat teng tong sampah. Kula saged ngira-ngira paling tiyang sing niku gabung duit sampeyan balik-balik ini tiyange mboten salah. Nggih. Malah nggih pun pas. Jadi niku duit sampah digawa wong sing pacake macak rusuh ra gelem salat ngoten niku pas rusuh gandeng rusuh niku wis nggone. Barang sing wis ning nggone aja dilaleh. Lah sampeyan iki kare Allah diresiki. Dipacaki diresiki arep dadi kawulane Allah sing selalu nyebut asmane. Jadi barang sing wis resik sing sampean sandang niku aja sampean rusuhi neh nganggo barang sing pun dadi sampah. Yo senajan iku biyen sampeyan sing wong niku kadang buntel mawon. Niku buntel rujak mun sampean buak ning tong sampah aja dikatutno masak neh. Saniki sampean masak mawon. Luwih enak, luwih resik. Dan nyatane sampean luwih mulya ngono lho, Pak. Mulya ndi to wong sing nguwahi karo sing diwehi. Lah kok genten saiki malah sampean gentene ngisor njaluk. Nagih Pak njaluk. Iki sampean iku ya rugi. Mulane kowe lek ngutangi wong aja nagih, ndak asor. Terus ana sing muni wae nek manut kiyaine bubrah. Kesenengan sing diutang ora nyaura siji lek sing utang mboten kowe lek duwe utang ndang nyaur kuwi ora kok mergo kowe wedi ditagih aja kuwi pancen perintah kok Gusti Allah kowe ndang nyaur lho
sing diutang niku ngono, lek kowe diutang kuwi ndang nyaur, aja kok mergo wedi ditagih, mergo pancen kowe diperintah nyaur. Niku perintah Gusti Allah. Ndang nyaur kuwi perintah Gusti Allah. Aja kok terus ala ora ditagih, ora usah nyaur, ora ngono. Ora ngono. Niku bagi wong sing utang. Nah, kasusnya sing wong niku wau. Niki diterusne malih. Enek kesalahpahaman malih sing nomor 2. Banyak hikmah yang tumbuh dari kasus yang dia alami niku wau. Sampeyan nalika nagih susah niku. Nalika nagih susah ngoten niku. Sing ketekan susah ati sampeyan. Nggih lah nggih. Lah ya wong duwike ora apa-apa. Atine ketekan kasus ngono malah susah. Cara susah sampeyan niku diitung nganggo rega. Biaya dienggo nutupi susah niku pinten, Pak? Angsal ditumbas 5 juta, ditumbas 50 juta. Loh, wong susah niku jantunge lah gampang protol, Pak. Nunggu nyihano jantung ini biayane pinten? Apa cukup 50 juta? Lah niku jenenge sampean rugi. Men perkara dienggo ndukiri sampah sing bobote 9 juta, kelangan ketentremane ati sing regane 50 juta. Luwih rugi susah sampean niku katimbang inone wong sing utang mboten nyaur. Lho, mestilah kudu matur nuwun to sampean. Lah kok malah nyalahno Gusti apa? Lho. Pun ngeten mawon jenengan iki nggih kula aturi donga. Tapi niki mboten dingginake lho, Pak. Donga niki dingin balekne ati ben lungguh dadi kawula malih. Dungane nek iya masa ora, lek ora masa iya. Ngoten lho Pak dungane niki. Alhamdulillah iki wau. Upami mboten angsal siraman ngeten nggih malah dodon-dodro. Kula niku teng griya niku ampun diumel-umeli bojo kula. Kowe dadi wong lanang kok glendam-glendem. Sampeyan penak karek nguwah-nguweno diutang wong. Sing nunggoni toko aku nyengklung lumpukno bendina gal 1000 gal 2000. Oleh sakmono mbok buak prung diwehne wong. Malah blundang-blundung. Apa lek diputerno tasbih terus dhuwit 9 juta moro. Sing wedoke muni ngono lho. Dadi akhire anu lho kula niku pas wiridan niku nggih. Terus pundi kelingan bojo kula leh ngomeli niku. Ki gregeten kalih. Sing utang ya ora nyaur-nyaur. Dadi Gusti Allah mboten enten blas langgih niku jadi kareng. Lha mboten kula kandha teng kanca-kanca ki malah alah antem iboto lak wis malah ngoten niku wis. Kula niku nggih bingung. Mare terus ngriki niki wow. Lah nggih. Untunge sampean kok ngriki. Sampean matur nuwun. Kok upama mboten ngriki. Niku nggih mboten apa-apa. Lho kok malah ngoten lha iya upama mboten ngriki mboten apa-apa. Mergi pancen anane sampean digawe nagih ora kasil ngono ku ben mriki. Niku dadi pituduh kula. Lah niku regane larang. Mulane nggih sampean berjasa besar teng kula. Terus pundi to kok malah ngoten. Lah nggih, sampean niku berjasa besar teng kula mergo panjenengan karo Gusti Allah dititipi amanat wis teko mriki. Amanat napa? Nyampeno kasus. Kula ben mikir. Nek kula mikir niku terus mengangen-angen tibake enek sing luwih susah timbang kula. Ya alhamdulillah kula nganti malah mboten susah mriki sampean ngriki.
Nggih, matur nuwun iki kula sakniki nggih mundhak padhang sakniki. Lah niki lho jenenge al muslimu mir'atul muslim. Wong Islam kuwi kaca benggalane wong Islam liyane. Sing siji asale ya susah mergo diomali bojone. Sing siji susah mergo nagih utang ra metu duwite. Lho, bangsa ketemu, dasare ketemu nganggo iman kok malih padha pajane. Ya niku sing diarani silaturahim nekakno rezeki ndawakno umur niku jane termasuk rezeki hidayah niku. Oh, ngoten. Semale dari kasus sing diceritakne niku wau. Enten setunggalipun penganggep panjen ontok-ontoke ke omah panjen pengen njaluk ijazah ben gampang noleh nagih. Lha niku nggih penganggep sing ngoten niku nggih meleset malih. Upama ijazah donga niku rupa asma. Kapisan asmae karo tujuane. Dong asma niku larang regane, maksudnya larang niku sangat berharga mergo mulya, ngoten ora kok larang. Ala ngodare asma ijazah ngono ae. Salam templek 20.000 wis oleh ijazah ya murah. Aja ngono. Sing dimaksud nilai. Nilai ketinggian dan derajat kemuliaane asma karena itu datangnya dari Allah itu sangat-sangat berharga. Lah kok trimo arep mbok ngurusi perkara-perkara sing upama kuwi mang kasil pol-polane pol arep mbok ngurusi urusan dunya sing dunya iki ina. Lek ngono kowe manggokno barang resik ning gone barang sing rusuh iku zaliman jahula mana. Oh, ngoten. Terus pundi to iki? Oh, kata hikmah siji. Sampeyan turun ngeculke ati sampeyan duwe rasa rumangsa lek kabeh mobakmu sik urip iki Allah sing ngatur. Termasuk duit 9 juta aku dideleh ning tangane wong iku niku sing ngatur nggih Gusti Allah. Jenengan ra usah melu-melu. Krasa duwe duit teng ngriku. Krasa duwe lho. Dene sampeyan wis nagih jenenge sampeyan wis netepi wajib. Nyatane nggih pun sampean tagih. Berarti sampean wis kasil. Kasil napa? Kasil netepi wajib nagih. Dene soal kepinginan lan cita-cita sing gagal krana dhuwit 9 juta ora metu. Kegagalan cita-cita niku minangka salah setunggaling bentuk keprasane Gusti Allah terhadap wit-witan iman sampeyan ben ora bengkang-bengkong. Mulane perlu pang-pangane wit niku dikethori, dikepras. Jadi nalika sampean duwe kepinginan ora keturutan kuwi ora kok bisalah kejem iku ora. Mergo wit kuwi lek dumbar ngrembaka dawa-dawa pange iku gampang dienggo bandulan kethek. Dan ben ora dienggo bandulan kethek wite dipapras. Lho, ngoten wite dipapras. Lah wit napa? Wit pange olehmu kepengin rena-rena kuwi mau. Mergo iku kan bercabang to. Iku wong 9 juta teko tenan, kasil disaur tenan. Mula bercabang. Nganu wae tukokno ngene, tukokno ngene, tukokno ngene. Mergo sing wedok sing meli akhire sing wedok melok ngatur. Anu Pak, ya wong iki usum nganten, aku lek ngendelok nganten ben pantes aku tukokno gelang Pak, tukokno kalung Pak. Dadi mbangku diutang wong neh ora nyaur lek karuan tangguh. Sing wedok ngono lah. Wis ngono kan metu cabange niki. Metu cabange. Keturutan tenan cabange tukul kasil sing wedok nganggo gelang kalung mundhak gedhi.
Padahal niku duit sauran utang 5 tahun kepungkur lah tanggane ora enek sing ero. Wis tanggane enek sing usil. Lha kok dadakan mara mbuwara gelang kalung oleh duit kondi. Ngono. Undik ngenane jareke sambat ra duwe duit. Undik aku rono ae ndek susah ra karuan lho kok mara dadakan saiki. Kanu. Oh, paling iku lek selingkuh paling. Kita perngat-perngut karo sing lanang ndek ngenane terus aku roh ndek metu karo wong lanang liya tetepane bar disusul ipene. Lalu dosa mulai kakono kok paling mulai kanu paling mulai lapo-lapo kanu wah ngrembaka enek ketek menek teng riku terus ngomong-ngomong reno-reno dadi fitnah gara-gara dhuwit 9 juta niku. Dadi lek 9 juta man gak metu jane malah gak ana fitnah metu. Ning krana ana fitnah apa 9 juta metu terus metu fitnah reno-reno niku nembe bab niku. Dereng gelone sing lanang. Sing lanang gelo bisa ndayung sing nagih aku. Sing wirawir nagih rono aku malah njaluk gelang kalung. Mesine iki tak tuku sepeda motor ngono, sepeda motor kowe sono ta. Cabang malih to iki. Cabang meneh upama sing wedok iku ndelah diparingi krungu atine, krungu. Wis Pak ora sida, Pak ora usah gelang kalungan wis. Ya apa? Kakek ngomong, dolen ae gelang kalung. Tukono sepeda motor lah wis. Nek bisa tuku sepeda motor tenan karena karepe iki tukar tambah. Karepe tukar tambah. Nganu, Kang. Aku pengen nambahi sepeda motor kuwi lho sing rada elek iki ben ketok apik ngono. Ngono anu. Wis ngene wis. Iki sepeda motor tak gawa dhisik. Ben dideloki sing duwe kono. Golek cocok wis. Nganu gampang lah. Engko aku engko tak nggo sepeda motor sing luwih apik engko sampean tambahi. Lho alas sepeda motor digowo ora mulai-mulai apa pirang-pirang. Dadi perkara nah. Gimana dawane duit niku lek duwe masalah niku dibotong putih-putih dadi masalah. Mulane sing penak wis dadi sedekahne mawon tolak bala. Nah sedekahtu tadfaul bala niku sakjane termasuk ngoten niku. Niku balik neh niku dadi masalah. Nyabang mana. Lah mulane karo kula dikepras. Pras. Lho, ngoten niku ben jati keimanan sampean. Mergo jati nek kakek pang ora iso dhuwur. Nggih, Pak. Ora iso dhuwur kate upama dipeksa dadi jati ngoten terus kakek moto ngoten niku. Wis jati niku lek kakek moto lah terus gampang buklek. Lah iman niku karo Gusti Allah gak oleh tukul kepinginan renono dikeprasi nganggo ayat ngoten niku wau. Dudu kowe sing ngamal, aku sing maringi ngamal. Ora dikepras. Berkekan terus tauhid terus mligi sitok munggah gen kenceng mulane diarani istiqomah siratal mustaqim. Lah wit jati niku lek gawedhe kenceng. Larang. Nggih. Nah, mau saiki ku jatine dijarai kabeh purek. Golek jati sing kenceng gedhe dhuwur sangele ra karuan. Nggih ngoten. Jadi saya takokno gak sak gak mangan. Takokno perhutane. Iku lek nek jati kok kakek pang malah dikeprasi. Ben dhuwur, ben kenceng. Lah wong mukmin niku kalih Allah jati. Mergo pancen sejati. Iku terus dikeprasi. Nyambut gawe ya bangkrut. Buka kios ya ora payu. Niku dikeprasi ngoten lho nggih. Salah. Delalah kuwi jawane iki promosi. Sembarang kalir wis utang dhisik ora apa-apa. Ya ora nyaur delalah iki ya ngono. Umpamane niku lakone keperasan. Upama mungkin diparingi kasil usaha sukses. Ya nek sing dikepras liyane nah. Terus ngoten niku terus. Nah itu namanya romantika kehidupan. Lah nek sampean romantika yang indah sampean anggap kesiksaan, itu kan berarti enten tumpule rasa. Gitu. Enek musik disetel kok mbrebuki kuping. Oh.
karo seni amane. Patani ora iso turu aku lho. Piye to nyanyian lagu yang indah kok dianggap rebeki wong turu, berarti sampean pas ora sehat. Lek pas sehat krungu musik ya malah indah tapi. Nah, ya ngono tepak ngono. Wis kowe lho, jaranan niku ora setelan, cocok kan. Niku lek parati lego niku jaranan cocok. Mergo kena dienggo nyocokno zikir kok. Pas cocok. Lek pas ate jibuk bar diprengoti bojo, patane tak ganteng tipe gole ngoten. Iki lho nggih. Mulane nggih sajane Gusti Allah ndamel napa-napa niku pun pas. Pun pas niku sedaya saluran rahmat. Wa yahtasu bi rahmatihi mayyasha. Kantun kula panjenengan posisi kehambaan, posisi kumawula niku saged ngeguh napa mboten? Nah, niku manut hidayah. Nah ternyata persediaan hidayah ini pun enten kuncine, pun enten gudane, iso buka napa ora. Hidayah itu melalui ayat, melalui ilmu, melalui pitutur, melalui napa mawon dados hidayah. Kantun kamerane ati sampean peka napa mboten menyadap hidayah niku. Oh, lek saged ngoten nggih insyaallah selamat. Insyaallah selamat. Ora lali. Dunia niki men permainan, mulane ya aja dienggo tenanan. Tapi aja lali dunia kuwi lahan akhirat, aja dilirwakno. Lagi ngoten nggih. Kedadian ning dunia iki mung dolanan, aja dienggo serius. Tapi kuwi aja lali dunia iki lahan ibadah, aja mbok lirwakno. Lek posisi ngeten iki iso terus dieling-eling. Wong niku nggih guyu terus tapi ya ora guyon. Piye to? Guyu terus ning ora guyon. Serius tenanan nandhange apa-apa tapi ya ora tegang. Lha penak ta? Dadi uripe awet. Uripe awet. Nikmat bahagia. Nggih niku sing diarani hayatan thayyibah. Ngerti nggih? Man amila sholihan min dzakarin au unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Sapa wonge sing nandhangi apa ae sing pantes ditandangi. Nggih, nandhangi apa ae sing pantes ditandangi wa min dzakarin saking wong lanang au unsa utawa wong wadon wa huwa mu'minun. Sing penting wa huwa mu'minun iki. Oleh nandhangi kepantesan nang dasare krana mukminun, ora krana semangat pengen menguasai dunia, ora krana semangat pengen oleh ganjaran, ora krana semangat pengen meksa Gusti Allah ben ngekeki ganjaran, ora semangat mergo ben aku dadi wong apik, ora semangat apa ta wa mukminun. Nandhangi apa-apa dasare krana mukminun. Wong sing ngono kuwi falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Mesti wong ngono kuwi engko urip sing apik. Melarat ritek sugih banget. Sugih ritek ora kemlelet mergo gak rumangsa duwe apa-apa. Ora terbebani karo kesugihane. Mergo enek wong sugih sing sengsara atine mergo kebebanan bondo. Ya enek wong melarat sing cepet atine mergo kecupetan kemelaratan. Padha lorone ta? Ya enek wong melarat niku sing santai uripe mergo rumangsa kabeh iki kagungane Allah. Pancen aku ora melok duwe iki Allah kuwi pangeranku berarti aku melok duwe. Sugih banget. Padahal dhek turune ning kios rokok. Lah terus kancane akeh. Ngene iki rokok kancane akeh malah nek jamongan kan wis krasa aman. Wene sing bondone akeh ora duwe krasa aman. Anane mung ancaman ae terus. Sengsara ta nggih. Tapi yo enek wong sugih sing iso syukur niku teng putih-putih ora wedi apa-apa. Lah wong aku ora kula duwe kok sugih iki lak mung titipan yo bene. Ilang ya ngono, ora ilang ya ngono. Dene aku ketok nyambut gawe ngatur terus tak kei letter iki milikku iki mung sekedar
ora milihku, tapi aku kewajiban jaga, ngono ae. Ming sekedar kewajiban jaga ning aku ora melok duwe. Wah, wis ngono iku kowe nak teng pundi-pundi ya penak. Gitu. Terus ngoten nggih. Sekeca iki nek saged ngoten ya, tapi kok mboten mapan-mapan iku terus pundi. Lek sampean wis mapan malah ora berjuang. Wong anane ora digawe mapan iku ben ana cerita perjuangan. Walladzina jahadu fina lanahdiyanahum subulana. Ben ana mujahadah, ben ana pertarungan antarane nafsu, syahwat, atimu, ikhlasmu. Ini ben terus bergolak, ben dadi cerita. Lah nek ora ngono lagi ana ceritane. Iku hikmah ilahiyah. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya ya ana yaene ngolah latihan ngolah hati ngaji ngeten iki saged nambahi anggenipun semangat ibadah sekaligus saged nambahi kemanfaatan leh lumadi dumateng kehidupan menika tanpa nglalekno Gusti Allah. Monggo kita tutup sesarengan kalian tunggu Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim wa radiyallahu tabaraka anhu sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzu bika minasy syarri kullihi ya man bi yadihi khairu kulluh. Allahumma ij'alna wa ahlana wa dhurriyyatana wa ikhwanana min ahli al-'ilmi wa ahli al-khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli zaygi wa ahli ad-da'i. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.